Oke guys, kita jalan-jalan guys. Jalannya curam guys. Hai guys. Dulu. Kuno lo. Lewati gunung, lewati lembah guys. Guys. Aduh tuh. OTW ya guys, kalau di desa ya begini ya. Iki ceran jajal tongsis guys. Regone larang. Tapi kok materialnya apik ya ora dadi larang. Barang nek apik kudune larang. Duit iku ya ngerti. Ya ora. Berapa? Ya ora, barang apik ya gak larang, ya pas. Barang elek regane gak su. Lho, rusak guys. Solotan kan. Oh, Ngene iki guys. Iki memorine kebak tara iki. enggak usah hapus sih. Ngapusi kabeh. Ya. So tak tukon hard disk eksternal, camlekno ning guri HP. Ini kayak SSD. Sing cepet. Guys, menarik guys. Oh, gak ketok. Di zoom out. Ora iso zoom out. Zoom. Mr. Bean. Oke guys, sekarang kita jalan-jalan guys. Sawah. Kita menuju rumahnya Mbah No guys. Apa? Bah, apa beda nok malah golek rambanan? Bodo-bodo aku praya. Duse kon dingon sedelo. Mbak. Iya. Oke guys, kita ketemu sama Mbah No guys. Air batin Mbah. Heh? Air batin. Oh, alah. Ganteng. Iku aku mbak anu. Iya, video. Ganteng. Elek. Golek rambanan guys, Mbah No. Peteng ini. Sapa ki sapa? Guys. Guys, maju. Rene wae. Aduh. Peteng guys. Tuh bandel. Bahasa ini tiba. Ning ngarep. Wedhus guys. Wedhus. Tamu nemaki no. Bah. Akek rene, Bah. Akek rene aku. Hah? Apa? Foto aku dhewe, tak video. Kekenang-kenangan. Tapi guys, aku siram-siram foto. Itu kan kono. Ya tak bahno pernah tak video. Bersih. Batin Bah. Podo-podo. Oh, bersih. Kok ngeklek. Ini ramane mana? Siram aku. Koro ambek iki telo-telo. Lah iki telo gak dipansati lho sampeyan. Pangan yo. Ning kene ngamuk tangan ndek minane. Iki gak nduk. Lah piye lagi kok cedake ngene iki lho gak ora. Lah nyet bayi. Karon. Bener. Bocor pegawe asli orang. Lah iki mos gak ana dua. Dua. Iya. Rene. Iya.
Anaknya malah kudu panas. Anaknya kudu panas. Ya. Kopi ke? Tenang. Bisa fokus. Kan ini. Lah. Aduh, aduh. Dah. Dah, dah, dah. Aduh. Aduh. Dah, dah. Lah, ngalah. Iki omahe Mbah Nages ana sapine gede-gede. Wis cek ya, guys, vloge sakmene wae iki tak dunuk. Bebek Dino itu gak agak iki udah mulai wong rayur, wong kadar, wong iki wong beli suruh iki malah. guys ya. Sampe mangan.